Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini saya makan di sampingnya bundaran GKB ini sama istri dan anak keluarga tercinta. Makan di pinggir jalan ngemper lagi ini. Ayo kakak makan. Biasanya kini kalau ono mie ayam bareng. Buat kemarin kok kau nambah sepi. Mana ya? Ngombe mana? Iya, paham aku. Copot iya. Mantap mie goreng ini. Orang mie goreng dan guru gawe. Kayak apa kak senengane ndelok e videone wong lho nek di video dhewe iya ndina ndelok iku ayo kak podo ae enggak mbak tak ndelok iki kak tentang YouTube. Karena HP nih, wis gak sama HP. Kok ae pas mule. Ya iya nek mule yo. Ya.